Kemudian ada kaidah lagi, misalnya dalam fikih. من أسباب النجس itu الموت. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roy swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati bathang najis. Wedhus suci, nak mati bathang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati, mati bathang maksudnya, bukan mati disembelih. Berarti من أسباب النجس adalah الموت. Nah, sekarang berhubung menuso iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, nah yo mayit ini kan nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci to ora? Suci. Lama, karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu الموت, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati didusi ben sah disolati. Nak orang didusi ya ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid, kata Nabi rasah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya سمعنا وأطعنا. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke سمعنا. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi wong Nabi ngendikan suci yo. Suci. Nah, itu disebut النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan, mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nak dadi ulama. Ben roh nak utekem ku kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem, aja uteke Nabi, ngono lho maksudnya. Lho, Nabi ku unik lho. Lho, kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Pemenang utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Ya, misalnya contohnya ini, kulo niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Rugen, pokoknya ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak duwe duit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kekno Mas Abu. Lah, terus Rugen mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Baha anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Mana mapan terus digo wayuh bareng malah cangkeme do didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalim templek leren. Alasane wong wong nyata ya, ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek asem ae rumangsaku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayuh, kene sing nyalami templek ra wayuh kono. Iku langsung dinten. Gus jogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono kan. Ya kiai sing latihan, sing papan atas ya iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno duit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat nggak kuat, akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah, sing rumat sapa? Orang Ansor. Wah, dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita, nak sugih eling keluarganya. Karena orang Mekah itu keluarganya Nabi. Nabi dengar itu masyhur. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Seorang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal lah berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae, Cong, nganti mati. Lah, nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya wah, lho, iki lho, bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho, wong sing di selera waras, biasa nulung nabi, kemudian pas nabi wis fathu, wis keren, wis sugih, kepinginnya jaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas nabi sepuh. Kowe ngem nabi gak ile, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lah maksudnya iki, Bakas. Lah, nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku dhe pangkat jaluk. Sangka ngekeki kok guri-guri dhe pangkat jaluk. Nangis wong Ansor, nangis, sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wes sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi, saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong wis mbok kekno aku iku, kowe golek ridane Allah mbek Rasul, toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba, macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh, padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben gelem Islam to, Islam sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina qismatan, terus masyhur. Pun Nabi, kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin yang melarat, sarapan tak kei, duit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Konco kok ngono. Wis bedino di rumah itu cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di konco akrab, melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra aja aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku, sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah, iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga Jakarta mobil kosong kok ora di. Lu ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya sing lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lah, milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene, wong agak wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno, nabi ku beda carane. Mau kula cerita, nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, gak usah diangen-angen, masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan, kok ora tok mbok kei sing iku Islam anyaran mbok kei. Imane dekne iku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah, iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin, ora ono. Malah saiki ora, kayak salah kaprah, malah ulama ejo zakat, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin, ya ora ono. Iki kan orang-orang keren, kudune dengan Islam memberi, kok malah mbok latih mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka, padahal mesti bener. Orang mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhno Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun, nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut utitu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Utitu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, mindoan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, mindoan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuh, lucu Nabi. Dawuh ringan nih. "Jong, delok wong-wong sing tak kei wedhus, bar mulih nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulih, sing seneng unta tak kei unta ya mulih. Engko kowe mulih iku nggawa aku. وترجعون أنتم برسول الله إلى رحالكم. أترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله." Wong wong Mekah bar tak kei mulih, tak kei mulih. Terus kowe kok mulih nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pun mau kayak kabeh pun cepet. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Mulane Rasulullah akhirnya bakdo Fathu Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah, Nabi. Itu penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah, cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepentok akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin, sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, bu RW. Do protes, ya ana sing protes. "Ini gimana?" Jadi Abu Bakar, "Mulyane wong Badar iku wis mulya indallah. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya." Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah, saiki gak, Kang, wong dilatih derajat dunia. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat Isya lah, nak tahajud gitu ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu أعظم منا, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahli badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, neng dunia CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing وللآخرة خير لك من الأولى kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong keriting-keriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho, kok aneh, wong soleh kok orientasi akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantasnya kacau pancen zaman akhir. Nah, gak masalah pancen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. رضينا بالله قسما apa لنا لنا علم وللأعداء مال. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam, bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalig sing ra kiai sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridhane Allah. Ya wes, mulang mari ridhane Allah. Cek entuk donya cek ora wis seneng, wong mulang mari entuk ridhane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun, krungu ana mubalig mau pidato 2 jam untuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho, iku ulama opo iku dadi PHK iku nak ngono. Nak wis ulama ya wis bangga mek mulang, mulang mari ridhane Allah, titik wis. Nak golek ridhane Allah ya wis, donya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene iki ora paham-paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Ya, tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu فرجع موسى إلى قومه غضبان apa? أسفا. غضبان itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Quranem fasih, makhrajem fasih. Mbok mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TPQ gede, lewaris wisudane gedhe, entuk duwe akeh, gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah, kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe? Lah, golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah, isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah, nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno para sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur kok istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nazamannya orang-orang dulu. Ini kados لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت napa في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Cara berpikirmu لولاك يا زينة الوجود. Andaikan ndak kamu ya Rasulullah, ما طاب عيشي ولا وجودي. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi, kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah, kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno ولا ترنمت. ترنم maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak, wong udah biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezeki angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuhe Nabi, somben nak ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud bolak-balik, terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ra tumakninah, war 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 war. Bingung ngomong. Kula nak terawih seneng makmum, perkarane ana salah ben takoki Pangeran. Hak sujud kok ngutang kok cepete ngono. Lah, imame cepet, Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan واجب على المأموم متابعة الإمام. Makmum wajib manut imam. Jadi sebenarnya takoki Pangeran. Hak salat cepet ora teman imame, Gusti. Kula kan wajib manut imam. Hari bawe takut. Imam, kenapa kok cepat? Permintaan pasar. Bebas hisab. Loh ya, lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong cah nom ora terawih takok, sing cepet ndi? Ora kok sing apik di. Cepet di. Wong kula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung, loh, kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo ojo ojo, pindah pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab, dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa Pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan, Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedhe lengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 60, 70. Bar iku mati. Ketika kita mati, Yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah, واسجد واقترب. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih, sing melarat ben. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga, kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih, teko eleke ngono. Berarti sujud itu merung iso ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجود. Lah, itu nubuah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem, banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, nah azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus تنور وجهه. كأنها قطعة شمس. Nabi terus ketok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. أرحنا يا بلال، أرح ngeke istirahat sira نا ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal nang sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur وقرة عيني في الصلاة, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta. Lagi muangan ana kentong. Waduh. Ngono kok njuk syafaat iku piye? Ya tapi ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat أرحنا يا بلال، أرحنا يا بلال, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis burine bodoni, itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko, أرحنا يا بلال, terus seneng. Udah, kalau sholat itu in Nabi. Nyaman gitu, nyaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kayo. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan, balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam, tes-tesane ngono, ya wani ki. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Pokoknya roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo, Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Mak. Iku piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis iku? Asif bin Barkhia. Model kilat ya. Nah, kula ngoten iki raja iku piye karepe kiai iku piye. Tapi ya coba kritik saya iso ora. Saya dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? Sak menit 3 rakaat ya. Lah, Fatihah mau pirang huruf? Dolin. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik, padha pahame, padha saleh diame napa. Bar do seneng bar salat. Mergo kaya wis istirahat وقرة عيني في الصلاة. Oh, iku yo keren, napa? Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni sinten? Salate Nabi. Ah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, "Kenapa engkau sholat 2000 apa 1000?" Kata beliau itu gini. "Sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar salat rong rakaat, "Ya Allah, matur nuwun Gusti, jenengan rezekini salat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, nggih sujud teng jenengan. Kula syukur, Gusti." Terus takbir meneh, takbir syukur, salat neh rong rakaat. Terus syukur meneh. "Matur nuwun Gusti, wong wis ribet-ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula salat." Syukur salat meneh wis 6. Kulo nate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan lah timbang kowe. Aku tahu. Aku tahu sholat ra jarang itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati 1000 makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana. Gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen Pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenin aja ora iso, kudu harus isek, kudu bronto ke Pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati. Seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud. Itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang mahsyar. Delok wong-wong, bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng, mboten. Kabeh ulama darani simahum fi wujuhim min atsari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng, mboten. Iku masalah sajadah nak niku. Ya sajadah to. Misalnya sujude suwilah, nak sajadah wapik empuk menawa ketoke ora ngecap gitu ya. Kowe wis cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing kowe. Mau aku cerita aku masalah sajadah, kok mbok rono mester barang. Watu orang, wong hasud itu. Nggak, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah, itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ra ono nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ono nur, simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indallah. Mulane kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kula nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, "Matur nuwun Gusti, jenengan nakdir kula sujud. Ini identitas saya." Sama delok tenggene kitab Said Zabidi sing nyare Ihya. Oh, nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah, gak tumakninah, itu apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Itu disebut wala taronnamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam aneh, wis aneh-aneh aneh. Cara akal nubuah. Masih iki balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip wis ngene. Pokoke poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tompo, yakin ra tak tompo. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid traweh. Eh, ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan, pokoke lumayan yang bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin, mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho, dugem. Ya wis, nak bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan.